Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الجميل إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم باب استحباب سؤال أهل المريض عن حاله باب استحباب سؤال أهل المريض أتاوي إكي كباب disunahkannya takon utawa nakoni keluarga wong sing loro an halihi tentang keadaane marit. Dadi nakokno keadaan wong sing loro terhadap keluargane. Ya napa Kang? Bojomu lorone piye? Wis waras burung? Iya apa Kang? Bapakmu sakite wis waras apa durung? Ngeten iku hukume sunah, takon ngono tok lho hukume sunah. Dadi kesunahan itu luar biasa pakai. Hal-hal sekecil ini seperti ini nggih hukume sunah. Kok mikir gak penak, Cung? Penakno. Glamber gak penak. Orang gede sithik tarikane Pak Abot. Tes. Anu triple tambahi. Triple. Cek. Wis. Tes. Pakain bengi. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kesunahan itu luar biasa piye, termasuk nakoni keluarga wong sing loro berkaitan karo keadaane wong sing loro. Niku hukume sunnah. Ali bin Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Radhiyamuka paling rido. Sopo Allahu Gusti Allah anhuma terhadap Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Meriwayatakan anna Ali bin Thalib saat temani Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu iku kharaja keluar sopo Abu Thalib keluar min indi Rasulillah saking ngersane Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajahihi ing dalem waktu sakite Kanjeng Nabi alladzi yang mana tuwfiya sedo sapa Kanjeng Nabi fihi dalam sakit itu. Ibnu Abbas dawuhna bahwa Sayyidina Ali pernah keluar dari sisi Kanjeng Nabi saking daleme Kanjeng Nabi pada waktu Kanjeng Nabi sakit yang dengan sakit itu Kanjeng Nabi sedo.
Setelah keluar dari rumah, dari dalam Kanjeng Nabi, faqala maka berkata, padha takon, sapa annasu menungso, para sahabat-sahabat padha takon, ya Abul Hasan, wahai Abul Hasan Sayyidina Ali, kaifa, bagaimana asbaha dadi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya napa kadhane Kanjeng Nabi saniki ya napa kadhane Kanjeng Nabi ya napa. Kaifa asbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana keadaan Kanjeng Nabi? Qala dawu sapa Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Asbaha bihamdillahi bari'an. Asbaha dadi sapa Kanjeng Nabi bihamdillahi kelawan muji Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah iku bari'an waras sehat wa waras alhamdulillah keadaannya Kanjeng Nabi sameneika sampun sehat sampun saras pun mulai membaik pun jangan gak usah khawatir Kanjeng Nabi sae lho ngaten. Ngoten niku kerana menjadi perilaku sahabat. Maka sampean melakukan seperti itu takok keadaan wong loro datang keluargane siapapun wis. Ya napa? Paleke sampean ya apa budine sampean ya apa marotuane sampean ya apa anake sampean ya apa wong tuane sampean wis waras apa durung sakite ya apa saiki. Ngoten niku termasuk bagian sunnah min sunanil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makane ya dilakoni. Ono kabar bareng. Sopo misale takon ono. Ya apa kabar Adit? Ya di Fatihah lah, lima bunyi Adit ngebel karo nangis-nangis. Awake loro terus pengin mulih gak iso, masalahe darah wis 4 kali diambil. Marungono di lab nenggone Saiful Anwar. Dikhawatir nongko nek dilarikan neng COVID. Semoga-moga nanti paling sehat. Tendang balik meneh mantan nanyar. Loroi terus piye. Lagi iso mantenan. Mane acong ya menyongsong mantenan kerja sing abot-abot laren dhisik. Cek mantena nyari sok sehat. Loro emang sidik ngeludok nyawang tutik sok waras. Sirahku ngeludik, korene tak tempeleng. Es muka-muka ndang diparing waras, ndang iso ngaji meneh, iso ndresno aktivitas semene. Lilo dai no sebab terus disyifa imarati masati. Syifa no ajaran ajaran syifa na yugo dari badan sokong bijai sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisir al fadhaha. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu al-Bukhari. Babu ma utawi iki babe barang yakulu kang mengucapkan hu ing ma sapa man wong ayisa kang putus asa sapa man putus asa min hayatihi saking uripe bab sesuatu yang diucapkan oleh wong sing seolah-olah uripe iku wis putus asa wis penake piye yo iki wis urip koyo ngene maka ketika orang itu sudah merasa putus asa saking nguripe iki ana apa ya ucapan doa yang bisa dipanjatkan An Aisyata saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Sayyidah Aisyah sami'tu krungu sapa ingsun annabiyya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utawi kanjeng Nabi sedangkan kanjeng Nabi ketika itu
Iku mustanidun wong sing sendenan. Iku mustanidun wong sing sendenan. Ilaiya maring ingsun, ingsun sapa? Ingsun sapa iki? Sayyidah Aisyah. Kata Sayyidah Aisyah, aku krungu Kanjeng Nabi dawuh. Ketika itu Kanjeng Nabi sendenan ning aku. Nanti Kanjeng Nabi ya mesra karo Sayyidah bare sendenan. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi mengaten, Allahumma gfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Allahumma ya Allah, ighfir mugi ngapura panjenengan li dumateng kula, warham lan mugi melasi panjenengan ni dumateng kawula, wa alhiq lan mugi nemokaken panjenengan ni dumateng kula birrafiqi kelawan Mas Rafiq al a'la kang yaiku Mas Ali. Bir Rafiq, Rafiq kanca Rafiq. Allahumma gfirli ya Allah, ampuni aku ya Allah, warham lan mugi melasi panjenengan, wa alhiq lan mugi nemokaken panjenengan, engkau temukan aku ya Allah, bir Rafiqi kelawan kanca al a'la kang luhur. Kanca-kanca sing luhur-luhur sing pun meninggal dunia. Niku termasuk harapan wong sing kaya-kaya wis putus asa. Durung kepengin mati niki. Ning putus putus asa. Awak kok iso kaya ngene Gusti, Gusti. Allahumma firli warhamni wal ihwa alhiqni birrafiqil a'la. Wa anha ay wa an Sayyidah Aisyah. Muttafaqun alaih tadi ya. Riwayat Bukhari Muslim. Wa anha wa an Aisyata sangin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat dawuh sapa Sayyidah Aisyah. Ra'aitu mirsani sapa ingsun ningali sapa ingsun Sayyidah Aisyah. Ingsun ningali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa wa hal utai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku bil mauti dalam keadaan arep sedo. Kata Sayyidah Aisyah, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau hendak meninggal dunia. Wa indahu sedang iku di sisi Kanjeng Nabi qadahun utawi ana wadah di sebelah Kanjeng Nabi niku ana wadah fihi yang iku di dalam wadah maun terdapat air maun utawi ana banyune di sisi Kanjeng Nabi ada wadah kendi sing ning jerone ana banyune wa wa hale utahe Kanjeng Nabi iku yudkhilu nglebetaken sapa Kanjeng Nabi memasukkan sapa Kanjeng Nabi ya dahu ing astane dilebokno fil qadahi dalam wadah air itu. Sumayam sahu lalu mengusap sapa Kanjeng Nabi wajahu ing wajahe. Sumayam sahu lalu mengusap sapa Kanjeng Nabi wajahu ing wajahe Kanjeng Nabi. Bilma'i kelawan banyu sene jero wadah tadi yang sudah diambil oleh Kanjeng Nabi dengan astone. Sumayaqulu kemudian donga sapa Kanjeng Nabi, Allahumma a'inni 'ala ghamaratil maut wasakaratil maut sambil mengambil air. Allahumma ya Allah, a'in mugi paring tulung panjenengan ni dumateng kula. A'in ni mugi nulungi panjenengan ni dumateng kula. Ala ghamaratil mauti ing atase pira-pira abote utawa rekosane kematian. Ala ghamaratil mauti ing atase pira-pira abot utawa pira-pira rekosane kematian. Wa sakaratil maut lan sakaratil maut ya Allah.
Jenengan tulungi kula ya Allah saking sakaratil maut. Entengno kula ya Allah saking ghamaratil maut. Rekosane kematian. Dadi meniki nggih saged jenengan damel kok wonten tiyang dereh sinten kemawon lorone wis seru wis gak karu-karuan sama nyekel banyu. Ya. Diusapno napa jenenge niku wajahe tiyang sing sakit iku mau. Ya Allah jenengan tulungi kanca kula menika tiyang sepuh kula menika atau sapa wae ala ghamaratil maut wa sakaratil maut insyaallah diparingi enteng dan mangke wayahe ya males. Rawahu Tirmidzi. Niki dibaca ning gone wong sing arep sedo. Rawahu Tirmidzi. Bismillahirrahmanirrahim. Bab istihbabi wasiyati ahli al-marid wa man yakhtumuhu bil ihsan ilaihi wa ihtimalihi wa sabri ala ma yashukku min amrihi wa kadza al-wasiyah biman qaruba sababu mautihi bi haddin aw qisasin wa nahwihi. Bab istihbab wasiyati ahli al-marid. Utawi iki iku disunahkannya berwasiat maring ahli al-marid keluargane wong sing lara. Waman lan wong waman lan masiyati maring wong yakhdumu yang melayani sapa manhu ing marid. Diwasiati bil ihsan kelawan berbuat baik ilahi maring marid. Sampeyan mbak, bojomu loro temenanan iki loro seru. Utawa sing siapapun yang melayani. Iki bojomu wis lorone nemen ya nek iso sampean kudu sing melakukan hal yang terbaik lah bagi bojomu, bagi wong tuamu, bagi dulurmu iki. Ya apa ya apa ya iki ya dulurmu kudu diopeni ngono berbuat baik aja dilarani atine digatekno lho ya diopeni diurusi lho ya niku di sunah ngoten niku ning gone keluargane sing lara sing isih sehat wahtimalihi lan nyabari maring mong sing lara ihtimal ku masane ya sabar. Wasabri tegese to sabar alama ing atase berat alama ing atase barang ya suku kang berat apa ma bayane ma min amrihi saking urusane utawa perkara wong sing lara. Diwasiati kang sing sabar, sabar ya temen sing sabar temenanan. Sing sabar temenanan. Memang ngopeni wong lara iku abot. Apane larane kaya iki, dulurmu iki wis stroke wis gak karo-karuan angel. Abot. Nek gak mbok sabari terus piye? Sapa sing ngopeni? Sing sabar lho nggih. Nggih. Tak dongakno bojomu kemuka ndang mati. Ora ngono. Kemuka sampe ndang mayuh, ndang rabi meneh. Ora kok ngono. Wasiate yo gak ngono iku. Sing sabar lho Mbak ya. Bojomu lara kaya ngene, sing sabar. Wa kadzalan iku kaya mengkono memberi wasiat, disunahkan wasiat ning gone wong lara. Al wasiatu utawi wasiat biman terhadap orang yang koruba yang sudah dekat. Apa yang sudah dekat sababu mautihi sebab kematiannya.
Berwasiat disunahkan juga terhadap orang yang sebab-sebab kematiannya sudah dekat. Oleh sebab mati mau bihadin kelawan dihukum, kelawan adanya had hukuman, au kisosin utawa kisos, wa nahwihima utawa semisal keduanya had utawa kisos. Ono wong dihukum, difonis meninggal dunia, difonis apa, dihukum mati. Maka bagi orang yang sehat termasuk keluargane dan sebagainya mendekati orang yang sebentar lagi akan mati itu dinasihati sing ape sing sabar kabeh iku wis ana garise kabeh iku wis ana ketentuan saka Gusti Allah mati iku kabeh wae pangeran lah sebab kematian iku sing macem-macem lah makane sampeyan kudu sing sabar. Engko keluargane sampeyan iku wis bakal ana sing ngopeni pangeran iku mesti nanggung kabeh. Terus enggak usah susah. Anakmu, bojomu enggak usah susah ana sing ngopeni. Tenan, ana. Mbok tinggal ku ana sing ngopeni, tapi aja modus lho. Ngomong ngono modus. Tenang-tenang ana sing ngopeni, aku iki maksudnya. Ora kok ngono tambah lorone temenanan ngono. Urung mati wis mati dhisik, urung dikisas mati dhisik ya. Diwasiati sing apik. Sing sabar, sing ikhlas biar nanti ketemu Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah iku ridho. Makanya orang itu kalau meninggal dunia dikisos berarti dia itu tahu waktu kematiannya. Waktu kematian dia dalam arti tidak waktu tepat ya di apa jenenge saat-saat dia akan meninggal dunia itu tahu. Maka ketika orang itu tahu saat meninggal dunia, enak wis. Tobate temenan ya Allah, tobate wis njaluk ngapura tok wis. Makanya bisa jadi orang yang meninggal dunia karena dikisos itu khusnul khotimah. Makanya mbiyen niku wonten wong wedok laporan ya Rasul, kula zina ya Rasul. Kula hamil niki bagian dari hasil zina. Padahal orang itu janda, berarti cara zina muhson. Maka hukumannya dirojam. Barune Kanjeng Nabi nimbali keluargane, cek keluargane sapa? Celokno keluargane, akeh celokno keluargane, bapake tiyang wedok dicelok. Wis aneh sampean iki jak mulih dhisik. Jak mulih dhisik kandhanono sing sabar. Engko nek wis lahiran kon rene, begitu wis lahir temenanan, wangsul lahir temenanan, akhirnya wong wedok ini luar biasa. Tidak menghindar dari Kanjeng Nabi, justru morone Kanjeng Nabi. Akhirnya diberlakukan hukum kisos dan sampai meninggal, hukum apa? Rojam. Dan sampai akhirnya tiang wedok ini ki meninggal dunia. Dan Kanjeng Nabi langsung derek nyolati. Dan ini, Kanjeng Nabi derek nyolati. Orang kok disolati Kanjeng Nabi, mayite luar biasa. Dan ini, luar biasa. Makane napa menika husnul khotimah. Dadi dikandani wong sing arep mati kon sing sabar kon ngandani. Sing sabar lho Mbak nggih, sing sabar wong pancen mati wis tetep ketetepane Gusti Allah. Siapapun akan mati. Kula yo mati, jenengan ki bakal mati. Kula keri jenengan sing dhisik. Sing sabar. Ngadep temenanan Gusti Allah sing ikhlas nggih, sing ikhlas. Aja lali salate, aja lali macam-macam. Ibadahe lho nggih, setiap saat aja lali lho ya. Dinasehat, nasehat, diwasiat. An Imran ibn al-Husain, saking Imran bin Husain radhiyallahu anhuma. Anna mar'atan laiki apa? Wong wedok masih dikisos ini. Anna mra'atan satemene seorang wanita min Juhainata saking suku Juhainah kabilah Juhainah. Ada seorang wanita dari suku Juhainah iku atat sowan sapa imra'ah min Juhainah sowan annabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya sedangkan wanita itu iku hubla apa iku hamil iku hubla wong kang hamil minaz zina saking zina. Dia adalah wanita yang sedang hamil dari zina. Berarti zinane zina muhson, dia janda atau dia masih punya suami berzina dengan orang lain. Lapor Kanjeng Nabi ini wanita top nih, luar biasa. Jarang wong ngaku ngene jarang. Pakolat lalu dawuh sapa Kanjeng Nabi? Ibro ah wanita. Pakolat moko dawuh sapa wanita tadi matur ya Rasulullah. Asabtu haddan. Asabtu ngenani sapa ingsun utawa melakukan sapa ingsun haddan ing perbuatan kang menimbulkan had hukum hukuman ya Rasul, kula telah melakukan sesuatu sing wajib napa menimbulkan napa menika para apa, hukum hukuman, kula berzina Kanjeng Nabi. Fakim mugi menegakkan panjenengan hu ing had hu ing hukuman menika aliya ing atase ingsun ya Rasul, kula telah melakukan perbuatan yang menyebabkan kula niki pikantuk hukuman. Mbok inggih Gusti panjenengan melaksanakan hukuman niku dumateng kula. Kanjeng Nabi pirsa nek orang itu adalah zina zinane muhson. Fada'ala lalu memanggil sapa nabiyun Kanjeng Nabi Nabiullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memanggil waliyahu walinya. Waliyaha ing walinya wanita tadi dipanggil. Faqala lalu dawuh sapa Kanjeng Nabi ahsin ilaiha. Ahsin berbuatlah baik kamu ilaiha kepada anakmu iki sing arep dihukum kisos, arep dihukum, arep dihad. Dihibur, diopeni temenanan, dienak-enakno. Fa idza wad'at mongko nalikane telah melahirkan sapa wanita tadi. Fakti maka datanglah kamu ni ing ingsun. Fakti mongko teka sapa sirani ingsun biha kelawan mengajak wanita itu. Sok nek wis lairno gorene ya. Gorene. Maka akhirnya setelah melahirkan wanita itu dibawa oleh keluarganya kepada Kanjeng Nabi. Fafa'ala mongkonjur melakukan sopo Kanjeng Nabi. Fafa'ala mongkonjur melakukan sopo wali ing pesane Kanjeng Nabi berbuat baik lalu wis kelairno diterno malene Kanjeng Nabi. Setelah dilakukan fafa'ala mongko melakukan fa'amara ya. Fa'amara mongko merintah biha kelawan wanita sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wis siapa dilakukan pun Kanjeng Nabi kula siap. Fasuddat mongko ditaleni alaiha ing atase wanita itu apa siap buah pakaiane? Pakaiane ditaleni. Wis awake ditaleni. Tsumma amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi biha kelawan wanita itu. Yani diperintah untuk dirajam. Farujimat lalu dirajamlah wanita itu. Setelah dirajam meninggal dunia. Suma sholat lalu malu mensolati sapa Kanjeng Nabi alaiha ing atase wanita itu. Luar biasa. Berarti wanita itu termasuk husnul khotimah. Karena dia betul-betul telah ikhlas hatinya melaksanakan hukuman Allah. Hukuman dari Allah subhanahu wa ta'ala yang berupa dirajam. Dia terima ikhlas hatinya. Dilempari batu masya Allah. Rawahu Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu jawazi qawlil maridi ana waja'un au syadidul waja'i. Babu jawazi qawlil marid
utawi iki iku bab oleh atau bolehnya ucapane wong sing lara ngucapno ana wajaun. Ana utawi ingsun iku wajaun wong kang lara. Aku lara aku. Meniku oleh bukan berarti ngersula. Aduh. Aduh. Meniku ya oleh. Aduh. Untuk ku lara. Meniku ya gak apa-apa oleh. Au shadidul waja'i utawa shadidul waja' ai ana shadidul waja'. Ana utawi ingsun iku shadidul waja'. Wong kang banget lara larane. Wajah itu nyeri, loro-loro berkaitan dengan nyeri, cenut-cenut. Ini ku jenis wajah. Makanya wong wajah itu wong loroan. Au mau'ukun, au mau'uk. Utawa wong kang panas, loro panas. Duh, aku panas kabeh. Gak apa-apa. Au waroksah. Utawa kata-kata waroksah. Duhai sirahku ngelune. Waroksah duhai sirahku. Ini apa? Nudbah nih. Waroksah. Waroksah duhai sirahku ngelune. Ngelune sirahku. Ini ku gak popo. Ngomongan dengan ku gak popo. Wanah widalika dan semisalnya kalimat-kalimat itu tadi. Apa? Aduh, loro, loro, nyeri, nyeri. Nah, ini gak apa-apa, ngomongin ini gak apa-apa. Wabayani annahu, lajelasakan sak temani kelakuan, ikulah karohata, tidak ada kemekruan iku maujud, fidhalika dalam hal itu. Ucapan itu blas gak ada hukum makruh soleh, gak makruh blas. Gak makruh blas. Tapi dengan syarat idza lam yakun nalikane ora ono apa hal itu yakni aduh lara ucapan-ucapan tadi-tadi. Ora ono iku ala wajib tasakhut ing atase tujuan muring-muring. Ing atase tujuan muringmu muring-muring. Wa idharil jazai lan menampakkan ngersulo selama tidak ucapannya itu aduh aduh itu ucapan itu selama ucapan itu tidak dilakukan karena mangkel ora kok krana muring-muring utawa krana ngersulo gak terima dene lara bukan karena itu tapi emang ngrasakno lara aduh untukku aduh ngono tok ngrasakno lara tok. Jadi mengaduh, merasakan sakit, aku lara dan sebagainya. Itu tidak apa-apa selama tidak dibarengi dengan ngersulone ati atau muring-muringi ati. Gak nerimo ning kodok takdiri Gusti Allah. Ini gak apa-apa. Tapi ini dibareng karo ngersulo, lara doai. Aduh lara doai. Ngersulo, itu dadi makro. Bahkan yang mengingkari muring-muring karo kodok kodare pangeran iso-iso dadi apa namanya ku kufur ancen pangeran gak adil sing awake iki sing ngene gak luntu lara ae lha kae wong iso ngono tambah sehat tok ae ngono gak oleh ngene gak oleh dadi nek trimo mengucapkan mengeluh sithik ora apa-apa aduh untuk ku lara aduh awakku gak penak aduh sirahku ngelune aduh ngelune Gusti. Baik kurang oh kurang kopi ke kopi waras mana sih ngelung-ngelung kopi yo Mbah Mus sih kena sirai ngelung kopi ya Mbah Mus apa neng kopi neng misore wet cherry nih semayem mas insya Allah ngelungnya hilang. Ani bini Mas Ot nih, ini lewat cari kene Rio. Rata kontinti kene loh, ini sar gubuk ni. Gubuk ni, mana lah ngarpe anak gubuk apa? Ani pondok pesantren gubuk. Ani bini Mas Ot
saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud, dakhaltu sowan sapa ingsun ala nabi ing atase kanjeng nabi. Dakhala alaiku maknanya sowan. Nek dakhala fi masuk. Sing bahaya itu dakhala bi. Iki sing bahaya kalau dakhala bi, gak anggere wong oleh. Dakhaltu sowan sapa ingsun ala nabi ing atase kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wa hale utai kanjeng nabi iku yu aku. Gerah panas sapa kanjeng nabi. Iku yu aku gerah panas sapa kanjeng nabi. Kanjeng nabi gerah panas. Famasastu lalu menyentuh sapa ingsun, demek sapa ingsun hu kanjeng nabi. Fakultu lalu matur sapa ingsun Ibnu Mas'ud dhateng kanjeng nabi. Ya Rasul, innaka latu aku wa'kan syadidan. Inna kasak teman panjenengan kanjeng nabi ikulah tu aku benar-benar gerah panas panjenengan benter panjenengan wakan kelawan panas benter sadi dan kang banget kanjeng nabi panjenengan gerah panasnya seru kanjeng nabi sangat kanjeng nabi. Pakola mongko dawuh sapa kanjeng nabi ajal iyo Ibnu Mas'ud awakku panas teman ini. U'aku ini sak temene ingsun iku u'aku loro panas sapa ingsun. Pam kama yu'aku kaya oleh apa dicoba loro panas sapa rajulani dua orang mingkum dari kalian. Saking panase panase wong loro dadi siji. Saking panase suhu badannya Kanjeng Nabi panas. Sampai Kanjeng Nabi menggambarkan kama yu'aku rajulani mingkum kaya panase wong loro tak tanggung dhewe iki. Masalah iki Kanjeng Nabi njenengan punten niki kenging DB Kanjeng Nabi niki. Demam berdarah. Dumeni obat. Ati mas-mas nek awake rada gak penak terus koyo ngedrop ae ngono njang kondo ibuke nawal. Nek dekekno obat iki lho, godhong kates. Kondo ning gone sonari to kondo ning sapa utawa langsung ning kula. Kula awake kula kok kudu ngeblak mawon. Wae terus ngene pake ngono nas disambati nelpon titit terus teko obate. Nah sing lara mbah mbes urung ana sing obati. Kondo sing awake kudu pokoke awak cirine DB kudu awak kudu gak penak. Mengene mengke kapan-kapan pengobatan massal. Kewabeh ngombe godhong kates. Jawa sehat-sehat. Jadi gak enak ibu enawang. Ya ngombinnya sidik-sidik. Ini, sama ini kaken. Sama ini blokat sama ini. Separuh ini sama ini. Dumbi sak sendok-sendok. Kengeng mari ngono madu. Mumpung ngono iwan bakul madu. Ya dimanfaatno lah. Gak dimanfaat. Madune itu dimanfaat. Wayahe napa jenenge usaha kabeh pangeran sing netep nalara jenenge usaha ben awake sehat ngajine kan enak nek awake sehat kan ngajine lancar nek sampe awake gak sehat kan gak gelem ngaji waduh jangan kok gak sehat wong kula lho mbet sehat mawon ya ora ngaji kok ya mbon nek ngono. Jadi Kanjeng Nabi mengatakan ini u'aku kama yu'aku rujulani mingkum. Gak apa-apa. Ya aku panas awakku sampai menggigil ya awakku panas. Muttafaqun alaih. Pokok gak ngersula. Nek ngersula gak oleh. Nek termasuk loro ati barang gak oleh nek sampai ngersula. Alah, mancen. Pangeran gak adil. Gagal doa ya aku. Ini gak oleh. Ngersula itu ndak boleh, ndak boleh. Ira oleh ngersula kabeh iku wis menjadi ketentuane Gusti Allah. Muttafaqun alaih. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas saking Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Sa'ad bin Abi Waqqas. Ja'a telah datang ni padaku
Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah telah mendatangi aku, kata Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya'udhu khali nyambangi sapa Kanjeng Nabi ning ingsun. Ketika itu Kanjeng Nabi nyambangi kula min waja'in, karena sakit istadda kang banget apa sakit tadi bi menimpa ingsun. Ketika Kanjeng Nabi nyambangi aku, pas ketika itu aku loro banget, panas banget aku. Fakultu maka matur sapa ingsun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi balagho bi mataro wa ana dzu malin wala yarithuni illa binati. Ya Rasulullah, balagho telah sampai bi padaku, menimpa aku apa ma barang yakni sakit, taro kang ningali panjenengan dumateng sakit itu. Kanjeng Nabi jenengan pun pirsa piyambak, ya napa sakit kula? Sakit kula pun banget Kanjeng Nabi. Sakit kula pun banget Kanjeng Nabi. Wa ana hale utawi ingsun iku dumale wong sing sugih, kula niki tiyang sugih Kanjeng Nabi. Toko kula gawedhe Kanjeng Nabi. Kula niku gadah napa menika donya sing kuwatah. Walayarithuni. Sedangkan walayati wa yarathi o yarithu ora ana marisi ning ingsun. Tidak ada yang mewarisi ingsun illa sapa illa binati, kecuali anak wedok kula. Semarisan awet dok sana, semarisi dunia kula nggih mung sitok tok niku anak wedok kula tejah dhewe Kanjeng Nabi kok ana bojone ya napa niku tak tinggal mati golekno mantu. Lah nggih Gusti, kula pasrah jenengan golekno mantu. Macem Kanjeng Nabi ya napa, misale kula jariahaken, kula wakofaken sedaya, kula sedhaken sedaya ngendhes pundi Kanjeng Nabi? Ya aja dina kabeh. Sebab sampean ninggalno anak sing dalam keadaan kecukupan jauh lebih baik daripada ninggalno anak dalam keadaan melarat. Niku akhire yo napa isti dalam hadis yang panjang ini. Ya tadi wadah kalau menyebut sapa iku mau Ibnu Sa'ad bin Abi Waqqas al hadis taing hadis yang panjang lebar. Sing nate niku. Niki sing berkaitan kali napa niku jariah atau sedekah hartane, dan itu nanti akhirnya tidak disedekahkan semua tapi sebagian, dan harta selainnya adalah diwarisi oleh keluarga ini sing menjadi ahli waris termasuk anak wedok. Apa di sini penjelas Mbah Sa'ad bin Abi Waqqas menyebutkan ya Rasul balagho bi mataro niku. Kanjeng Nabi panjenengan sampun pirsa piyambak kula niki sakit kados mengaten pun buanget Kanjeng Nabi, awak kula wis kados ngeten. Ngene niku ya oleh. Selama hal itu tidak menunjukkan ngersula sampean terhadap Gusti Allah. Tidak ngersula, tidak putus asa. Gak terima dateng kodok kodare Gusti Allah. Niku gak apa-apa nek gak karena itu. Sing gak oleh itu ngersula dengan ucapan atau perbuatan sing jenenge ngersula iku tidak diperbolehkan. Muttafaqun alaih. Wa anil Qasim saking Al Qasim Ibn Muhammad qala dawu sapa Qasim bin Muhammad. Qala dawu sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan wa ra'sah duhai ngelune sirahku, duhai apa cenut-cenute sirah warok saya ini ngoten niku. Maksudnya niku sambat-sambat, tapi sambatnya bukan karena ngersulo. Warok sa, wajah sada, ngoten hae terakhir. Wajah sada, warok sa duhai sirahku ngelune, balik tangan ini. Wajada, duhai tanganku. Nirunge ya dah wa agfa nirunge. Ni sikil sing lara ya wa rijla. Duh sikilku ngelu sing nyerine Gusti, cendut-cendut Gusti. Ngene ku ya ora apa-apa, selama tidak dalam keadaan ngersula. Dalam tidak selama tidak dalam keadaan murik-murik. Faqala Nabi mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal ana wa ra'sa,
balik anak utawi ingsun iku waraksah. Enggak Kanjeng Nabi nggih sambat-sambat. Aduh sirahku ku yo ngono, aku yo ngono, sirahku ngolune gak karo-karo sirahku. Padha Kanjeng Nabi mengajarkan juga seperti itu. Ini artinya apa? Merasakan sakit lalu diucapkan dalam lisan itu ndak masalah selama tidak dibarengi rasa muring-muring. Enggak sabar, enggak terima ning kodok-kodare pangeran ngersula. Selama tidak diikuti itu enggak masalah. Rawahul Bukhari. Babu talqinil muhtadari la ilaha illallah. Babu talqinil muhtadari utawi iki iku bab nuntun wong kang arep mati. Nuntun wong sing arep mati. Dituntun apa? La ilaha illallah. Ing ngucapno kalimah la ilaha illallah. Ora tuntun, nuntun dituntun mlaku. Ora, iki tak tuntun mlaku. Ora. Apa bahasa Indonesia ini apa? Ya menuntun ya. Apa ditalkin, ditalkin. Jadi sing urip, sing arep mati ini ku ditalkin. Monggo mbah. Mengucapkan la ilaha illallah ya mbah. La ilaha illallah. Pun mbah meneng ae jemune ae, mulai tapuk lho sampean. Aja, kok tapuk tenan. Lah nek wong wis mengucapkan la ilaha illallah, aja diajak ngomong. Nah wong wis lara seru, sampean tuntun la ilaha illallah, kok iso? Wis mari ngono, aja diajak ngomong. Piye mbah kabare? Wis penak ah. Aja ngono. Ice lara mbah. Aja wis pokoke begitu sudah mengucapkan la ilaha illallah meneng aja diajak ngomong macam-macam wis didongakno tok karena siapapun yang mengucapkan la ilaha illallah di akhir kalamnya maka dia masuk surga. Lho ngono dituntun. Lah wong arep lara-lara arep seru arep mati iku mengucapkan la ilaha illallah ku angele gak karu-karuan. Lah biar bisa mudah mengucapkan la ilaha illallah maka ketika sehat lesanmu, hatimu gerakkan untuk mengucapkan la ilaha illallah. Karena itu yang bisa menuntun itu jalur torekot. Jalur torekot itu jalur yang bisa mengantarkan panjenengan itu arep mati la ilaha illallah. Makanya penting torekot itu. Ngaji ya penting, torekot itu penting. Sebab torekot itu yang menuntun jalanmu ketika sampai arep mati. Ben lesan hatimu la ilaha illallah. Fikih ilmu syariat penting biar menuntun jalan kehidupan kamu. Biar kamu hidupmu dalam apa namanya penerangan. Gak peteng. Jadi ono manfaate kabeh. Jadi ngaji yo penting, wiridan yo penting. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebab la ilallah lesan diajak la ilallah itu nek arep mati iki gak iso nek gak wis kulina. Nek gak wis kulino, gak wis apa iku otomatis. Lah nek wis otomatis niku penak. Makane bapak Kolombian niku tirose Kak Badawi sing wektu niku sing nunggoni kula pas mboten nunggoni kula. Niku ketika ditalken kalih Kak Badawi niku bah ayo la ilallah bah dadak tangane astane bapak kula ini langsung ngangkat padahal iku wis anu kalih ndredeg ngene ngangkat itu langsung ndudungi hatine ngene berarti apa lesane gak la ilallah tapi hatine la ilaha illallah sebab jalur napa torekot itu kan ngoten. Nah niku. Torekot itu kan mengajarkan kita, lesan kita otomatis, hati kita juga otomatis, nyawa kita juga otomatis selalu berzikir kepada Allah la ilaha illallah. Lho ngoten. Jadi neka otomatis itu akan muncul karena kulina. Apa istilahnya? Apa? Wong siapa jenenge iku? Tiba-tiba didemek kagetan apa jenenge?
apa jenenge? Latah. Lho. Silakan Anda latah, tapi latahe latah sing apik. Tek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho ngono lho. Ora kaya Gus Nur tek. Ngene kok opo? Ai kaya Gus Nur sedek matine paling ngono. Tek kancuk. Lho paling. Lah jangankan kok guyonan, wong ngaji ceramahe muwe-muwe gak karu-karuan. Makanya sampean aja ngono, latah sing apik. Tenggene Blora niku nyuwun sewu, ana wong wedok iku latah iku selalu menyebut kemaluan laki-laki. Selalu menyebut kemaluan laki-laki, wong tuwek bakul sego mbiyen. Ngetek manuk. Diceketek manuk. Adek manuk kuntul sing diceluk ini. Lha niku. Loh, nyuwun sewu, begitu arep mati. Cangkem iki munine ya manuk. Cek. Manuk. Ya Allah ya Karim. Lah sampean jangan begitu. Jadikanlah hatimu itu mempunyai otomatis yang otomatis sing apik mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Utawa paling tidak Allah. Ngono lho. Misale iwan di digodho karo kanca tek Allah. Ngono, apa nek sing ahli pencak tek Allah. Ngono kalau nyekel ngene. Wah ya. Sing otomatis. Dadi otomatis sing A, sing apik. Kersane awake dhewe sok mati, kapanpun mati, lesan ini otomatisnya keluar sesuai dengan otomatis Anda. Lho ngoten. Iki teng Bluron ta wong empon ning desa Trembul Rejo, kecamatan Ngawen nggih kula sedusa sebelah nggih kula. Niku bakul sego wong. Cuman lali jeneng. Apa ya? Lali aku. Niku makane sing ati-ati. Latah bareng kok oleh latah itu latah sing apik. Nanti nek latah sing welek aja. An Mu'adz radhiyallahu anhu saking sahabat Mu'adz radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Mu'adz qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah man utawi sapa wonge iku kana ana apa sing ana akhiru kalamihi akhir kalamnya akhir omongane iku la ilaha illallah kalimat la ilaha illallah sapa wonge sing akhir kalamnya adalah la ilaha illallah dakhala maka pasti dia akan masuk al jannata ing swarga pasti akan masuk surga lho niku walaupun ben-bene gak apik pokok meninggal dunia la ilaha illallah maka dia pasti masuk surga rawahu Abu Daud wal Hakim waqala dawus sapa Imam Hakim sahihul isnad ai hadza hadithun sahihul isnad ini adalah hadis yang sahih sanadnya wa an sa'id saking Abu Sa'id wa an Abi Sa'id saking Abu Sa'id radhiyallahu al Khudri radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illallah laqinu padha nalkina sira kabeh padha muruk ana sira kabeh mautakum ing wong-wong kang arep mati mautakum ing wong-wong kang arep mati saking sira kabeh wuru ana talqina la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah rawahu muslim dadi nek wong arep mati ditalkin apa diwuruki la ilaha illallah pisane begitu lisan wis mucapkan la ilallah wis leren aja diajak ngomong nyebut tambah but ora wis barno nek wis la ilaha illallah biarlah itu menjadi akhir kalamnya nek ngono tenanan insyaallah apa jenenge selamat makane sampeyan kuwi arep turu nek arep turu turu itu kan menghadapi kematian lho niku makane ana wong wedi turu
Sebabnya khawatir nek turu bablas mati. Ngene iki. Makane sampeyan kuwi arep turu sak durunge turu maca sing api-api. Maca kul wallahu ahad ping 3, kul falak ping 3, annas ping 3, ayat kursi ping 3 mari ngono. La ilaha illallah. Mbok menawa itu turumu yang terakhir gak melek-melek. Iku sampean mesti dadi wong ahli surga. Ngono penak. Penak karo ning ati gaya nosok subuh aku kudu tangi melok jamaah. Lho ngono iku penting. Arep turu sampean bayangno ngonten iku penting. Dadi maca sik kulhu falak nas ping 3 tur tabayat kursi barono la ilaha illallah ping pisan ping pindho kenging baru terus meneng cep aja ndelok TV. Aja ndelok TV, aja ndelok HP. Sampeyan ndelok HP nyawang udo-udo ya padha ae. Aja ndelok HP, tutup gredak turu wae wis. Insyaallah nek besok urip insyaallah urip sing dosane sepuro kabeh, nek ternyata sampean mati, mati dalam keadaan husnul khotimah. Lho ngono sampean. Uripmu penak. Dadi ngoten. Utawa ditambah selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Bahkan ing gone tafsir sawi ning surat Al-Ikhlas sapa wonge sing maca kul wallahat ditambah kul anfalak kare kul rabbinas diwaca ping 3 nek arep tidur, arep mapan. Ngono niku. Maka apabila dia besoknya meninggal dunia mati dalam keadaan syahid. Apabila dia apa namanya hidup dalam keadaan dosa-dosane diampuni oleh Gusti Allah. Lho ngono. Rawahu Muslim. Penting la ilaha illallah wis al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. ورحمتك يا رحمن الرحيم جعلنا ولادنا وتلاميذنا اخوانا من اهل العلم وخرج جعلنا من يكن الصالح والصالحين وعلما نفع وعملا قبل ورزقا حالا سبناتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين الفاتحه